nulis Dimas Niken Salindri Sandi Asma kuwi bapak lho. Bapak Cahyo. Konoan ki sapa wis? Konoan dengkulmu mlocot ora. Ki dalang Cahyoku tadi konoan. Iya. Oh lho, nang KTP tulisane yo konoan. Ora kaya. Dimas Niken Salindri. Ayo pangkur. Asma. Coba kaya apa, Nduk? Nah, kowe sik kelingan aku malah lali wisan. Ayo. Aku lagi proses gawe Sandi Asmane Tuti angel ra dadi-dadi. Ya, Nduk. Timen buta